Bye.
Husnonono. Lengleng drio magung magung kung kanduan imang lileno tanpo kanden yentan tulus somang kutiahu tomo takok lan kowe bilung lo si duom. Siap, bos. Bagaimana, ada apa? Togok. Rasanya wong kang kesandung wuyung kiyung ini iki. Jebul nyatane, apa wae ingkang dadi kagung aku ana ing kene iki? Rumangsaku kiwa tengen tak sawang ora mahanani apa-apa. Nggih. Ngoten nggih. Yen pawangge kula wong gandrung niku wonten sekawan perkawis. Niku nek kula. Ana papat. Apa wae, Kok? Siji rupa. Loro watak bebuden. Telu lagak lagon. Papat budaya. Rupa, watak, lagak lagon lan budaya. Umpamane rupa niku ayu lho. Manis, luwes. Neng niku manut sampean limbiji tegese relatif ngata gak kaya aku iki pacarku kene wong liya biji elek ning kanggoku bareng tak sawang yo elek tenan asem tenan kok selfie karo wong liya wah desa rajung watak pamikire ambeke atine terus lagak lagon niku patrap sulae lan lelewane banjur budaya budaya niku tata krama sesrawungan lan gone sengsem marang kaendahan iya nang jebul kabeh sing tak atur kiki mau kabeh mlumpuk dadi siji ana bertari dresana lho wanita sing nabet ing atiku lo manggerin kau terus ngerombak bertarik dresana lo apa ya rana wanti toliane sebab dresana liku pun diwengku garwa dening Raden Janaka mongko negara Tunggul Malaya mrikine kula jembar to tur wong wedok sing ayu-ayu ya akeh lho nawa kon ngepek kula sedaya kula nggih purun nawa ki mboten wonten sing padha kalih bertarik dresana lo aku wis tau nglumpukke wanita sak negaraku kene. Nanging si jiwa ora ana ingkang ayune padha Betari Dresana lho. Nggih. Nang niku jan-jane nrak pacok nrek jangan angger-angger. Lho kok ngono? Lha kuwi to. Wong cetha Dresana lho pun diwengku Raden Janaka. Monggo nista-nistane tiyang jalur niku wonten werna tiga. Siji angrong persanaan lho loro ngoyak tulus ijo nek biru dioyak ora apa-apa telu ngrusak pagrayu niku gulung terangno ngaten nggih tegese angrong persanaan niku nyenengi bojone kancane luwe-luwe tunggal rombongan wis niku ora kena lajeng ngoyak tulus ijo
niku nyenengi bocah sing durung umur. Lawang isih umur 14 tahun kok diuyak-uyak lah. Kena kasus. Penjara kowe. Mula aja seneng karo cewek di bawah umur. Lajeng ngrusak pagrayu. Niku seneng ngrusak keluargane liyan. Lah niku. Jagat niki mboten namung sak godhong kelor. Mbok padus liyane terus ana ora ya tesih akeh. Wis ora, Gok, ora. Senadyan Bathari Dresanala wis diwengku garwa dening Kakang Janaka, nanging piye carane Dresanala kudu tak gayo dadi garwane ingsun, Gok? Malah nalika semono Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga wis wanana ngersani Rama Pukulane Wang Jagat Girinata. Nyuwun supaya Dresanala kudu dipisahke karo Kakang Arjuna. Kang banjur didhawuhi karo aku. Mula kaslak ora sronto nggonku nunggu Kanjeng Ibu dina iki uga. Ingsun nedya sumusul ing kayangan Suralaya. Oh, nggih. Monggo mawon. Sing baku kula pun ngelingke lho. Wis rasa kakehan gunung sing tanpa guna. Pate, Pate kala kridaksa. Kula wonten dawuh. Dawuh menang Prawadya Bala Negara Tunggul Malaya. Patang penancap jangkep sak panakare. Dibudhalke supaya ngetutke tindak kulak kanthi sikep gegamane ayuda. Mbok menawa ana parigawe aja nganti ngucewani. Nggih. Wis to agen dawuhe kabeh wae. Wadya Bara tek Negara Tunggul Malaya. Supaya ayo padha supaya tata-tata siaga budhal dina iki. Wane solai budal lepa ya
Ah. Dis. Dis. Ah. Dis. Ah. Dis. Ah. Dis. Ah. Oh. Dis. Rombongan kari. Iki kepiye le nyesek. Hai. Oh.
tunggal kandhane siji prai. Awet-awet lamun sinarengno sanes ing marcapada. Gunaden wastani ing jagat sunyoruri ya ing lokantara. Dumunung ing wukir tengguru puncak ing Ardhaka ing mriku gumelar. Bayangane para Jawata. Mimba swargamaya demestani. Kayangan arga dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya. Inggih kayangan Jonggreng Saloka. Lah sinta ingkang dados kegunungan ingkang renggani ing Gluraka. Wendang ngawisik Sang Hyang Nilakanta. Hyang Caturbhuja. Hyang Girinata, Hyang Sangkara. Hyang Gwenda, Hyang Jagat Pratingkah. Nanging kundang ing Ratu Wisik Sang Hyang Bathara Guru. Dhewe semono Hyang Jagat Nata nuju miyos Siniwaka lenggah ing Bale Marcukunda Manik. Dene ingkang kepareng ngarsa tuhu menika Jawata ing suduk pangudal-udal nenggih Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra. Kaleres kadang werta binarya tuangga tetinggi tetinding para Jawata tridasa wataknawa. Nalika semanten nampi swanipun dewaning panggoda pangrencana nengi Sang Pandya Bathari Durga pramila daya-daya tentangu dadya mangkono pangudas maring driya ingkang dereng kawadharin lisan. Ingkang puspita harum kasiliring samirana amrih oh sekar gadung kongas gandanya maweh raras renaning iya om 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 ing om
ilaheng astuna wasidam. Kakang Narada goro-goro ingkang tumandu ing kayangan Jonggring Saloka jebul menika nampi suwanipun Betari Durga nenggih pun permoni. Kakang ora kencang waru dayang Pak wong mbok bolong lisude sapa sing gawe. Kalau urang sadani won adi guru, mapan kula ugi sampun tanggap dateng gregetipun ingkang raipun Betari Durga. Ah, mesti namung badhe kadhah panyuwun sing aneh-aneh. Inggih, Kakang Kaneka Putra. Nalika sumanten Kyai Permoni inggih Betari Durga suwan kanthi tawang-tawang tangis. Kawis tinggal menawi membeng sungkawa sareng kula dangu. Yai Permoni lajeng waleh bilis jatosipun dipun potah kalian Yoga Ulun inggihipun Dewa Srani. Kepengin dipun dhaupaken kalian Betari Dresanala atmajanipun Bathara Brahma. Kakang pramila kula lajeng ewuh kaya ing pambudi. Krana Dresanala menika sampun dados tetimbanganipun Arjuna. Prakancang, prakancang. Warudayang, warudayang. Pak Bong. Ali cote sapa sing gawe? Ah, ora lido jare wong adap lho. Larak tenan to, aduh. Nuwun sewu Adi Guru. Babakan menika Adi Guru kedah pratitis lho. Nadyan Dewa Srani menika turas paduka piyambak nanging kedah enget. Dresanala menika sampun diwengku garwa dening Arjuna. Mongko kanenggan menika Dresanala sampun grebini pitung candra. Lah menika. Apa ya kelakon wong lagi wae mbang gone mbangun bebrayan kok banjur arep dipegatke. Mila kedah pratitis lho Di. Menawi menika mangke paduka Adi Guru klentu anggenipun matrapaken tumindak. Nah. Badhe kucem kawibawanipun Adi Guru. Inggih Kakang Narada. Yai Permoni. Apa jeneng kita nalika semana ora ngelingake marang panyune Dewa Srani. Yen to sejatine Dresanala iku wis dadi tetimbangane Arjuna. Lae. Dopo kula njimat pepundhen kula. Estunipun sampun boten kirang-kirang gen. Kula ngemutaken dhateng Dewa Srani. Nanging piyambakipun tetep uga kekajenganipun malah putra paduka sampun prasapa. Menawi mboten kasembatan garwa pun Nini Dresanala badhe dipun entengaken pejahipun ingkang mekaten dhawuh kula suruh sanget panyuwun kula mugi paduka kersa minangkani dhateng panyuwunipun Dewa Srani. Iya nanging kepiye wae Nini Dresanala wis dadi tetimbangane Janaka apa maneh wis ngrebini pitung candra? Inggih. Sejatosipun ingkang putra pun Dewa Srani nggih sampun ngertos babakan menika. Nanging nadyan mekaten piyambakipun tetep purun. Inggih awit saking ageging raos katresnanipun batobat. Pukulun, paduka kula aturi netepi tembung anak polah. Bapa pradhalo pukulun. Kagyatri sang kapirangu. Rinangkul kinempet kempet Ong Ong Ong. Yai Permoni Durga senadyan dikepiye wae Dewa Srani kuwi atmaja ulun. Aja sumelang senadyan kudu misahke Arjuna lan Dresanala nanging ulun bakal mbudidaya. Aduh. Matur sembah nuwun pukulan. Alah dalah rekencang. Kados pundi menika Adi Guru? Sampun Kakang. Kula aturi kendel kemawon persajan wae Brahma. Maju ulun ngersake pisanan kita Brahma. Brahma. Yeah.
Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.